Siapin nang ndi? Lho. Mak, ini kan dele HP iki nayong lho, mane gawa tas ki. Kok kowe enak menung aku ora ngongkon lho. Itu sudah inisiatif, Mak. Ngertos inisiatif. Inisiatif tuh pemikirannya dhewe. Iku apa nek duwe? Enak duwe apa ora? Kowe bocek ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengen pasar, guys. Apa golek-golek. Pak, kamu ikut apa di rumah? Di rumah. Ya wis. Ya, tinggal ya. Kena pasar, guys. Yuk. Kamu di rumah apa ikut? Di rumah ya wis. Kena ngomong wis. Dan Tak kon galekno kopi, guys. Angger esuk mataku tek ngantuk iki. ojo Bu Mak jenengan. Iki kenapa ya, Bu? Bu iki anakku ku rasane iki kene kok melok kencang kabeh kene. Kene iki kene iki. Bu iki ora suwi. Mletane set. Heeh. Wis diluk. Diluk tok. Ora butuh akeh. Tapi mataku ngantuk. Tapi jenengan tak jane bangune nggih mboten wengi-wengi ya, Mak. Bangun aku waktu. Awang bakbar jam pira ya, Mbak? Tengah 5. Ah, 4:30 iki sore sawan. Nek mata tak puancal neh. Awang bakbar tak puancal neh nganti jam pira? Jam 5. Jam 5. Wis tau subuh kok. Mesti melu. Anu Pak Heeh, wis tau subuh kok. Heeh. Ya. Ora dikongkoni tapi ki aku wis kulino mataku ki. Tapi Pak iki sing mengingatkan aku. Dengan cara mengelulu. Wis tau subuh kok ngono. Ya. Dasar wong konyol, wong kenalus ra iso. Ra iso. Wong konyol turunane konyol. Turunane anak-anakku konyol, anak-anakku kaku. Lah iki kan nurun kok sapa? Ya gerangane ngene iki. Ape nurun sapa? Sing penting anakku ora tak ulang dadi bajingan, ora tak ulang dadi lonte, ora tak ulang dadi wong sing ngapusi wong. Sing penting kuwi nggih. Apik cangkemku galak, apik cangkemku apa. Sing penting apik karo wong. Wong anggap ae anak sapa kae. Nikah lakune mbek sapa. Sopan apik ning jaba wis apik. Nek ambek wong tuwa ibarate gembrundul, nyecet ambek dulure nyecet pancene kepethuke bendina. Kepethuke bendina. Wani bendina, omongan bendina, alus bendina. Mergo keseharian kon alus ora iso. Aku memang keturunane warok. Ora neng jaman kae kanganku nang Sumatera. Kamu disuruh pulang sama mama. Wisananku. Ora neng wong iso nyekel Ponorogo. Ngono ku lho apa jenenge gemblak. Gemblak iki Alate barongan sing gedhe Zaman niku. kae lho. Nenggo apa jenenge? Kak Darji iki jarene kanganku mau sing iso nyekel gemblak kuwi berarti ya wong sing ndek keturunan warok. Warok identik dengan wong iki kasar, berangasan. Omongan iki gak iso halus, tapi apik atine. Jarine wong warok kuwi aku gak ro. Wong kan kasar ae yo, wong galak ngene. Bareng ngono misananku iso nyekel kuwi mau, iso ngedekno apa mau jenenge? Anu niki mau Gemblak. iki. Gemblak nek ngarani, aku nek ngarani yo kaya Ponorogo kuwi lho. Kuwi dadi iso. Memang segi zaman pakku cerita memang nggonku eneng keturunan wong Ponorogo. Reok. Maksudnya wong pokoke keturunan ngono mau lah. Jare Warok. yut-yutku ndek kae nek cerita ngono. Mulane ngantek cindil abang ora iso alus. Nek golek alus iku eneng gini iki wong sing alus ambek bojone basa, ambek anak basa, ambek anu basa, tata kramane halusnya. Nek nggonku. Kaget aku mah. Lagi serius-serius dirungokno ndang ngoten ya Allah. Ya wis guys, kita mau mencari
bahan masakan apa sing enek nang pasar kita lihat-lihat dulu. Beras, nggih beras ketan. Mau nek ngenes aku. Apa ini Desti? Ketoke ya apik ketoke. Biasa. Iki beras ketan kondi. Pilang. Pilang iya. Gas. Lha iki dhewe-dhewe ketok. Enggak ya podo. Apa mau ambil? Tanda tangan. Putih ya. Coba Bu. Ini ambilnya apa? Kongkene. Nggih, Mak, nggih. 2 kilo. Iki berarti kok kono anu ya, timboran. Mbak berarti seprap. Niku lho ngangge manci paling. Yo kadang-kadang ngono, kadang-kadang kurang. Nggih. Mau manis ngono iki kan wong gak pelit. Untuk batu kok. Ya iya ikhlas aku kok. Kopone piro Mas? Heh? Lah karek aku gak tau masak kok bocah masak. Bogene tempatku. Yes. Mau ke tempatnya Bang Yuni tak bikinin gulung. Lu pun temen ketang api, Mak. Ya. Jus. Ki apik tenan putih ya sih. Iki klopone kudune yo. Piye klopone saiki apa engko? Mengke ya, Mak. Tapi kayak kulkas diselep ning ya, Pak, gak apa-apa. Sak igar apa sak? Sak igar yo kurang sak siji ya. Piro Mak kilo? 16 sak 3 loro. Murah, Guys. 3 loro. Kurang ngantek 20 ya. Tidak 8. Kan ya, Mak? Iya. Kita bikin gemblong. Mau ke tempatnya Besti, guys. Dan nanti digoreng pakai blantak. Tambah asin, jelantai tipak pindang. Sampai klopo. Iku ki paling kuki. Walah ngekomonoan ki piro le Mbak Nur? Terang jamane ndara wis mbluduk le. Mak Damis. Iya, Dek. Kawal pendekar atau kawal. Sudah mulai ke pasar itu. Hitung duit, Pak. Enggak perlu kok itu. Mbak Nur. Mak klopo tak nggo gawe. Gemblong. 2 kilo itu lah secak. Secak, Dok. Tak nggo gawe gemblong.
Gemblong kuwi nek wong nggonku ngarane gemblong. Nek wong kene jadah. Wis kita kayak kulkas. Apa piro? 15. Saya larang ya. Kelapa 15. Bau ya berapa? Kita aja kelapa 15.000. Masih 15.000, belum turun. Ini nek turun bakule kelapa purik dipan wawung klapane. Kelapa iki kulane saka ndi lahir kok ijek eneke lho. Kene wis kene kelapa. Nggih. Udah kan gedumah anak kelapa, gedumah anak kelapa saiki. Wis entek karo kuwawung ya akeh mergo akeh wong duwe sapi. Wong angger sapine akeh, biasane kuwawung akeh. Kotletong. Membasmi kuwawung kuwi yo angel karena dia mendelesep di tempat nek ngarani blokang. Gelubung. Sing dikelok nyenduk aku dikelok. Malah menghilangkan kelapa kalau dibuang eneke itu santannya tuh ada menempel pada dinding gitu. Jadi santan itu akeh iki anake ngene iki. Nek tak kanggo kelam ora usah. Tapi nek kanggo kaya jadah iki perlu dibuang. Tapi nek mbok nggo kelam ora usah dibuang. Justru santane ning ngene iki nggih. Terletak pada kulit kelapa. Nah, penjelasannya detail karena saya juga pakar dari biologis perkelapaan. Tanya saya dan tanya tetangga saya. Iku jenengan situ ama? Tidak percaya. Sing tinggal kelan. Separuh air, iki ora kakenak kolesterol ngono. Oh tempene 4.000. Apa sih? Oh belum. Jadi ape kelan karo ape gawe jadah Jemblong. duwe berarti piro? 22.000. Kelapa netok. Apa? Ya, Bos. Separuh. Ini bisa blender. Ini buat blender akan menghasilkan santan. Ojo dibuak iki. Lho nek wong ngerti iki di blender. Terus kena nggo santan iki. Ini iki kok buah, Mbak? Iku pakan bebek yan. Lupakan bebek. Ini nek wong sing roh blender diperes santannya malah eneng ning kene. Iki kurang pandai ini. Kalau lihat sampe pandai ini. Oh ya, di blender ya semacam ini. Rak wireng mak santene. Ora apa-apa kan tinggo minyak. Oh tinggal minyak. Oh minyak. Tinggal Jenenge blondo. minyak, ya minyak kelapa. Kok blondone yo enak. Nek wong gak digawean, tapi wong nek digawean yo moh pakakno bebek. Udah bebek. Blender Mbak kok iki kok santane waki. Malah klopone ning kene minyake. Terus iki jane bendino bakal klopo iso ngene kan duwe minyak blondo karena kerjaannya banyak. Separuh apa siji separuh? Siji separuh. Iya bener. Iki susuke. Ya dua-dua setengah. Ya, iki ora patek kanggo nek ngene iki.
Lane lali. Cerok. Yes. Mbak Seki saiki ndek pati kelir. Ah iya. Pati kelire ndekne dadi ngono mau. Kerupuk itu Mbak Balina mah. Sing enten abang-abangnya biasa. Enten. Papa kenal Perlu ya biasa. wong mang 5.000. Alah mali laris mlane gebrase ngantek teko Mekah. Laris mali. Pulang kampung. Brambang ora tuku aku dikeki karo parang kritis. Terus tak goreng menul. Sawo marai. Sawo kira Bu, kantor apa ya napa jenengan sing bulannya. Apa? Kan air pe sama gulungnya. Capek banget, gue boleh ya jaminannya. Ora tuku tape mergo barang untuk dia paling ya. Wes apa nih? apa nih? Langsung kita kom ya. Kita bikin gembel. Yo. Wah. 16. Aku sambal kacang. Ini sambal kacang. Emang kudo ih? Hah? Kudo. Gua sambal kacang. Iya. Dan ini susu ih. Aku nanti. Ya. Kok dirasa, Bu? 2.500. 1000 mah. Orang 500 mah. Orang mah. Kamu kok 200 lah kok 1000. Orang ewu mak 2000. 2.000. Iku lakku ya 2.000. Loro padha. Kamu kabeh 2.000. Ya Allah. Loro. Kamu apa? Sewu apa? Ya. 1000 loro Mak. Ya. Sok nek kok celuk-celuk ngono. Wes dames duweke ning kene lho, Mis. Tapi Bu. Lontong lur. Ojo nang metu kene mah. Lontong. Kowe lontong ora aku susu. Ya. Boten. Terima kasih Pak Rizal, rezekinya lancar, aku sekali Mak Jamin.
mak ya sukses mak yo. Ya didilan. Kira kan dodolan iki simit-simit. Ini saiki uang. Alhamdulillah panjenengane kabeh. Saiki dadi juragan. Alhamdulillah mak jadi bos. Nah, ya kan mak itu. Imam. Mau ceker nanti. Tapi gimana? Kamu entuk, loro ya entuk. Yang penting hidup kami matur. Sak 4.000. Terus susuk ae, susuk. Kok nyil gak? Terus itu. Kenapa boten? Iki bisa nih. Iki jek 1000. Terima kasih, nama atas semua garis. Terus Gusti Allah sing bales. Gusti Allah sing bales kan karing, Mak. Varian. Garing. Ya Allah. Iki lho barang iki lho.